marmo panggung panggung sang Purwangkata sedebyar dumadining wayang Purwa purwakaning kandha narituting basa tumeng gunung Wisrasa yen narasaya karaos mulajari angrasa wani purwing diri rasa rumangsa angrumangsani lir jalma ilokaca jarwe pusrakum cancarita bejebus gemelar jroning pangliran yaku jatra mriksani panggelaran inggih Purwa Surya Candra ndalu Hyang Kartika wis kinarta utrating kawasa sahari ratri angtri bawana pawateging tuksina gila gemanti temah dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tenung lampang kertu mangkerko sinurambun gojat mati kerembya dadi padhang kutu-kutu walang atoko burung nunung yang turun toyo dadi obraran tanpa bejalan padhang termansnani Sang Hyang Retnawi ingkang arsa murbawani jagat ungging jagat wetan tumunggup-munggup mungging kalinganmu gerabang perkangga lamun gagsayang dilan-dilata bumi saya dangu sebelum Sang Hyang Arka kapten sebelakang kelabang ismu jenar kaberbawan sinari Sang Hyang Basanta tanam tungaton ijo royo-royo amangku gunung ingkang biru moyo-moyo ujung gunung ruwan ketanu kasiring Brahmajara lenggan lenggut nganjuk gunung Makutha meko tamatawis dangu soleh kawula dasih demi lara sang upaya buka karep tegal sawahi angluh seluruh tatanem dadi sinambi sendonan sesindenan mikul karo lukune anggiring raja kayani sawenana pirembagan Samarwangi Sang Hyang Karkasa ya dangu saya inggil wis katon melok sinari jagat durunge blapapat lor kidul wetan yang kulon sinari jagat kang sang yang betul betujo terbuka kubu perandhetatan wonten ingkang madhari kekungging raja negari Ngamarta ya negari Indraprasta ya negari Cintakapura ya negari Wonomarta ya negari Batana Kawarsa apan jaga pambukane kandha sarde panggih krana negari Ngamarta dumadi saking gunung Banjaran sinasa pantaya benawi tinambyong Basamudra binanglangun kang tanpa wagut pekating mangal kapanta uriting cakra wolu wane-wane cakrek ing pawisik sawane kinebing jurang corong grebung gua serong kinarya sesuing peksi lawet yang sarang buruk wonten ugi pasisiran tersasana jembar kebekaning pasir pengelari garis pinggir tanam tuwa krembuyuk royo-royo karang getri rowe-rowe ron klopo bumi subur pasiden mawur satengah tinandur pangkar tumangkar kawurian dadi gunung-gunung bebanjengan angrangsang langit lenggak-lengguk lampai duwin mijil toyo saking sendang bening nirtane ini kinoro-koro mlayune tinambi wadhok ginendung bentuk kinari ayeleni sawah nyawang pategalaning nara kesma mokal panglo ing tetani babasan tatana bime sanceng genteng selo sedaya tinanduran kang ora kapipandya Betari Sri Anggar Pasabinan Yaya Rukmi Sari kang pinangka Pratiwi pategahe kupul wijing kang rebuyuk godhongan yang bingung nganti kaya manglu-manglu bibetane polo kapendhem polo kasimpar polo gumantung sadaya tanpa ciwa nawi tukulan kang mawe kesarasaning diri ingon kono raja kaya ite iwen sanseyang rembaka lamun Hyang Aglari bangunan lamun wanci sarap surya samya mulih marang kandhange dewi-dewi tatanana carane kandhang anggunanjeng malang lebet tebih saking tindak Durjana Cuti samya sayeksa kokati akari nuring nusa bangsa tuwin negari Ngamarta gunung gembang gunung agung renok samre lesari runtung urun ratu merah sadaya dadi urung-urungan langkung-langkung lamun tinaliti sampun samya sampeting sesanggeman sepet bisa saking tindasan sisiran saya wata winodananing mumat sinamatan daya dinayan sawiji-wiji mapan jating jejiban kang pinuji temah mamujud manunggaling cipta rasa
karsa babar karya kenging binasake negari ing Amartana Kusuma lagi manjing marang jaman Kencana panjang kunjung pasir pamukir loh jinawi gemah ripah karto toto turto rajo dasar guru kang gedhe bore padang jagat dur kusi tur tahta kuncarane turto kasusuring manca brajala sinten to wau ingkang asta pusarangan til bangsa negari Amarta menang ngerteni ucap dosa rameng sang nata dosa 10 nama semestani jejuluk sang nata Prabu Darma Kusuma ya sang nata Prabu Puntadewa ya sang nata Prabu Darma Putra ya Darma Wangsa ya sang nata Gunatalikrama ya sang Ajata Satru ya Sada Dwija Kangka ya sang Prabu Yudhistira nalendra pakuning bumi ingkang nganggung anjejekaken kautaman risak juga lenggah madaning dampar Kencana ora mantra-mantra sipating Bathara Yayah sang Hyang Bathara Darma Wijawantah binayang bayang sang Janipur Hapsara Hapsari kawis ketinggal manggo ketanggo Joko paloro-loro ingkang samya ngambil wajari keprabon kawis loro katinggal banyak dalang harta walika samunggaling kidang Kencana kayang dening sang Prabu Puntadewa tatan kanton piswanipun sang Hyang menung tetungguling praja negari Ngamarta miwas sang Janipur Kadang ingkang sampun ketinggal kagelar bergagah yaya prajit nanggimu anengging lenggah wonten sak pemerang sang nata nenggih panenggak Pandhawa Satria Dipati sang Raden Arya Werkudara ya Raden Bratasena ya Raden Bimasena ya Wijasena ya Kusuma Yudha Kusuma Dilaga ya sang Gandha Mastrapaja Satru gagah pituksa godhong wong simbar jaja turta kasirungan kasekteni luwih bebasan binatang mentajina lumenter tumrap benggung sunutu putuk lutatan mukal dadosaken bebeteng nanggulangi praja negari Indraprastha katinon sawanipun panengah Pandhawa Satria ing Madukara nenggih sang Raden Arjuna Raden Janaka ya Setya Margana ya Kundi Wibatsa ya sang Kalidi ya Kumbang ali-ali Satria bagus tanpa cacat pengawatir Togaya Tija sirebat lananging jagat lan curing bawana sigra sowan ngadhep nungursaning Kang Raka sang Prabu Puntadewa datan kanton piswanipun wragil Pandhawa Satria ing sawejajar bumi Ratawu nenggih sang Raden Nakula miwah Raden Sadiwaya Raden Pinten Tangsen para kawula samya gandeng pasisiran jejel riyel rapet pepet bibit prasasa nata pandhegul datan pasela labet sakandhing mursi baeng jawi mlutek gendera runtik umbul-umbul kekitrangan daya monding mangsa labu baeng mekar peti jamur barat ing mangsa rendheng tuwek rapet jati ngaring mangsa katiga katingal didem sinem materi pasewakan negari Ngamarta sang Prabu Puntadewa nampi rawuhipun nata Ndrawati sang Prabu Sri Bathara Kresna mewah nata ing Mandura sang Prabu Baladewa nalika semanten dadi tindring materi pasewakan godhoan tatanan kengobah samru datan mampak kabeh musare paduka pangling maranggon sigra purmane pandikan dadi malang pandika sang Prabu Puntadewa ingkang dereng kababaring lisan
kasare mangsa kateka sasetyane tanpa tatya sacipta-ciptatan Raton rantas asor pinangge papanduka
sing kanestan wong agung nesko ngira sutireng mirang sre engkang ciletan toleh ing cireniko wong alim lempo lasan coba jero sanmu mansa maksiat matat maton minum Pak umpaan suci ampun Gusti lare mung sinarya apa waton nirwaton prabaweng saloka rukmi kabeh mung marono tingaliro Niwang Agung muga ngayomono marang praja negari Ngamarta saisinipun. Nun mangke Koko Prabu Sri Bathara Kresna ing Dwarawati sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna jimat sesembahan kula rawuh wonten ing praja negari Ngamarta Koko Prabu saestu ingkang rayipun Darmakusuma ngaturaken asung pasegan Panakrami tuwin Pambagya Raharja
Mugi tansah kunjuk wonten ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Pengayoman kula tring Madyapada prapteng delahan Koko Prabu Padmanaba. Niwangsut menawa mangadili luwih ana sasmintaning sun jagat bawana langgeng sinunggi tatanawrat. Yayi Prabu Darmakusuma inggih Yayaji. Kepareng paduka Yayi Aji Darmakusuma ngaturaken asung pasegan panakrami kunjuk wonten ngarsanipun ingkang Raka Indrawati. Limambagya Raja sampun ingkang Raka tampi karya bombong tias manahipun ingkang Raka Indrawati. Anggenipun ingkang Raka sowan wonten Prajanegari Ngamarta manggih karaharjan tebih saking Rubeda kalih Cambikala cinaketna marang kanugrahan lan kanjiwanan Yayi. Namung dereng laksa sampunipun kepareng ingkang Raka Indrawati ngaturaken salam taklimipun ingkang Raka mugi tansah kunjuk wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Darmakusuma. Yayaji inggih Koko Prabu sampun ingkang rayi tampi karya Cundaka Panglingga Murda amawa ana kabagyaning gesangipun ingkang rayipun Darmakusuma boten langkung kaskecaken lenggah paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna wonten Prajanegari Ngamarta dinten sakmenika Kanjeng Koko Prabu sampun boten kirang prayogi pisanipun ingkang Raka Indrawati dinten sakmenika anggen kula sowan ngabiyantara wonten ngersanipun Yayi Prabu Darmakusuma. Yayaji miwah Koko Prabu Baladewa ing Mandura sarawuh paduka anyarengi dhumateng rawuhipun Koko Prabu Sri Bathara Kresna wonten Prajanegari ing Ngamarta ingkang rayi ngaturaken pudya pangasta mugi tansah kunjuk wonten ngarsanipun Koko Prabu Baladewa miwah mugi tansah manggih karaharjan tedhak paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa wonten Prajanegari ing Indraprastha. Koko Prabu Balarama Koko Prabu Baladewa ing Mandura jagat pangestu wayah Bathara jagat Pandindra Jaladewaku. Yayi Aji Darmakusuma inggih Yayi Prabu kemareng paduka animbali dumateng pisanipun ingkang Raka ing Mandura damel bombong dasmanipun ingkang Raka ing Mandura wontene sawanipun ingkang Raka ing Mandura sak mangke katampi kanthi bener becik damel bombong dasmanipun ingkang Raka ing Mandura wontene pudya pangastawa sampun ingkang Raka tampi karya bombong dasmanipun ingkang Raka ing Mandura sartanipun wilujeng pisanipun ingkang Raka pun Baladewa. Anggen kula sowan ngabiyantara wonten kersanipun Yayi Prabu Darmakusuma mboten manggalangan setunggal menapa Yayi. Namung kepareng kula ngaturaken salam taklim kula mugi tansah kunjuk wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Darmakusuma. Yayi Prabu Puntadewa. Inggih Koko Prabu sampun kula tampi akarya bombong penggalipun ingkang rayipun Darmakusuma. Pareng pangestu paduka badhe kula canceng pucing weni dumawing widang rama keting werdaya. Saestu ndadosaken cahya nercahya daging rah kanjiwanan mugi kaskecakna lenggah paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa ing Mandura anggenipun rawuh ngabiyantara wonten ngarsanipun ingkang rayipun Darmakusuma Koko Prabu Baladewa. Yayi sampun boten kirang prayogi pisanipun ingkang Raka ing Mandura dinten sakmenika anggen kula sowan ngabiyantara wonten ngarsanipun paduka Yayi Prabu Darmakusuma. Yayaji Jlitheng kakangku sarawe jlitheng kakangku aku ngaturake sembah basaku katurun wersane Kresna kakangku Dwarawati. Kresna kakangku kadangipun Kakang Dimas Werkudara Jodimati Yaya Dimas Syadiatur basa bekti kelawan pun Kakang wis nak tampa karya bombong tias penggalipun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Indrawati tampanana Dimas Werkudara. Yo pagegem dadake jimat ora liwat prayogana nggon mulunggu ana wersane barep kakangku nggon murawuh ngabiyantara ana ing Prajanegara Ngamarta dina samenggo iki. Jlitheng kakangku ya Kresna kakangku. Ya Werkudara kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang Dimas kadangipun Kakang Jodiwati. Bule kakangku aku ngaturke basaku katuru nggon murawuh ana kersane barep kakangku ing Ngamarta. Bule kakangku
Wah, bule kakangku. Werkudara ngaturke basaku katurana kersane bule kakangku, nggon Prawono kersane barep kakangku. Bule kakangku. Wah, ora gelem nampa atur basane Werkudara. Koko Prabu, Piye Kresna? Paduka menika dipun timbali, dipun piji, dipun dangu rampipun kalian kadang paduka ing Jodipatipun Werkudara menika lho. Gusti, aku tak omong. Apa ya member, apa ya pantes diprisani kawula seminimbane. Ning atasipun Kakang iki duwe jeneng, Nata Mandura kuwi duwe jeneng jejuluk Prabu Baladewa. Mongko Werkudara nimbali kelawan sawanipun Kakang, ngaturke basa kelawan pun Kakang, ora kok nganggo jeneng Baladewa kuwi ora, nanging bula-bule. Mongko Werkudara kuwi ya wis ngerti yen to bule kuwi siranipun Kakang, ning malah disebutke dening Werkudara. Werkudara, Piye? Koko Prabu kuwi kagungan asma ya jejuluk, ya Koko Prabu Baladewa. Mesti wae si Adi Werkudara ngundang ya ndangmu kelawan Koko Prabu Baladewa ya nganggo jeneng sing sak mestine. Saiki aku tak omong karo Kresna kakangku, lan aku tak takon, Ya arep takon apa? yen to aku ngundang Baladewa nganggo jeneng bule, ya nganggo sebutan bule. Apa menurutmu kleru? Apa ya pancen Werkudara kuwi luput? Yen to aku ngundang Baladewa nganggo sebutan bule, tak takon kleru apa ora? Yen to miturutipun Kakang ya ora kleru. Sebabe apa? Ya pancen nuwun sewu wujude Koko Prabu iki bule. Nanging sing ya sak mestine wae to, Di. Si Adi kuwi ndangu kelawan rawuhe Koko Prabu, ya suwane Koko Prabu ning negara Ngamarta ki ya kanthi ukara ingkang sak mestine. Wis ngerti yen to bule kuwi sirikane Koko Prabu Baladewa. Si Adi aja malah nyebut bula-bule. Koko Prabu Baladewa kuwi duwe asma, si Adi aja mbageke kelawan Koko Prabu Baladewa nganggo sebutan bule. Kresna, Wonten dawuh, balenono ping 50 meneh. Kono wis meneng kowe malah bula-bule. Inggih Koko Prabu kula nyuwun pangapunten. Kula menika namung maringi pencerahan dumateng Werkudara menika. Werkudara, Piye? ya nganggo sebutan sing sak mestine wae, Dimas. Yo. Wah, yen to Baladewa ora gelem tak sebut bule. Teges Baladewa kuwi wong sing ora iso nampa marang kanan uripe. Kena ngopo? Kono Baladewa kuwi wujud bule wis seprana seprene wis 4 taun-taun wis kebiyen. Saiki tak celuk bule kok ora trima. Yen to Baladewa ora trima wujude bule, ya aja ngluputke karo Werkudara ning nutuwa. Gugato marang kayangan takono karo dewa-dewa kena ngopo Baladewa wujude bule. Wis cukup, aja gawe bingung penggalipun Kakang. Wah, gelem nampa sembahku, gelem nampa basaku ya tampanen, ora gelem ya wis. Yo adikku di panenggak Pandhawa Werkudara. Nadyan kanthi abot rasane penggalipun Kakang. Sembah basane si Adi tak tampa, ora lewat pangestuku tampanono. Wenehno kono kapan-kapan tak jupuki. Lho. Apa ya member kaya ngono kuwi Kresna? Apa ya member sing sepisan kowe nyebut aku nganggo sebutan bule, kowe ngundang aku nganggo jeneng bule. Mongko aku ki ndek jeneng Nata Mandura Prabu Baladewa, kowe malah bula-bule. Apa ya member diprisani kawula semene mbane? Ora member ya di member-memberke. Wah, rasane rak ya ora penak. Ora penak ra apa-apa, sing penting aku kepenak. Wis sakarmu. Pengestu tok tampa ora apa-apa, ora tak tampa sakarmu. Wah, yo. Prayogan lungguhmu nang ngersane barep kakangku. Kaya wis ora kurang prayoga, Werkudara. Wah, kok mbulek iki mau ngrembukan karo wong siji wae. Koko Prabu Nadyan kula ingkang rayeng Madukara pun Arjuna ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Ya Arjuna tak tampa rat pangestuku tampanono Dimas. Inggih. Sampun kula pun karya jimat paribe. Ndayana ning kasantosan Koko Prabu Baladewa kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Koko Prabu Arjuna ya tak tampa pangestuku tampanono Yayi. Dimas kadangipun Kakang Madukara. Inggih sampun kula pun karya jimat mugi ndayani kasantosan lair lan batosipun
ingkang rayi Madukara Punarjuna Koko Prabu Baladewa Koko Prabu nadan kula ingkang rayi ing sawet jajar ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Koko Prabu kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk ya kadangipun Kakang Yayi Kembar wis tak tampa pangestuku Tampanana ya Yayi Kembar tak tampa lan pangestunipun Kakang Mandura Tampanana Yayi Dimas kadangipun Kakang pinten tangsen sampun kemarang kula pundhya karya jimat paribik dayana ingkang santosan Koko Prabu mugi kasekecana lenggah paduka ya kaya wis ora kurang prayoga kaya sira kurang prayoga praptanipun Kakang ana ngersane kadangmu ing Ngamarta Yayi Prabu Darmakusuma Yayi Prabu Kuntadewa pinten tangsen nun mangke Koko Prabu sewu-sewu kelepatanipun ingkang rayipun Darmakusuma tadah wadana wondene mbok bilih kula kanggep cumalen anggen kula matur nupriksa lawan paduka rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu kekalih wonten praja negari ing Ngamarta saestu kula nedya nungsung mawarta nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabdatama dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna Koko Prabu menawi alit utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Ayaka Praja saking negari Dwarawati teka dinten sakmenika sengandika paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna kekalih kaliyan Koko Prabu Baladewa rawuh wonten ing mriki saestu kula nedya nyuwun dawuhipun paduka Kanjeng Koko Prabu kalih Koko Prabu Sri Bathara Kresna nuwun sewu Yayi sadèrèngipun kula matur langkung kathah wonten ngersanipun Yayi Prabu Darmakusuma langkung rumiyin kula badhe nanjaken dumateng paduka Yayi Prabu Darmakusuma ing Ngamarta Yayi Prabu nuwun sewu sawanipun ingkang ngraka ing Dwarawati dinten sakmenika sareng kalih Koko Prabu Baladewa menika kula namung badhe nungsung mawarta sejatosipun wonten menapa wonten negari Ngamarta menika wonten lampahan menapa awit kula nuwun sewu teka kaget penggalipun ingkang ngraka ing Dwarawati dinten sakmenika teka paduka Yayi Prabu Darmakusuma nanjaken babakan wigatosipun ingkang ngraka sowan wonten negari Ngamarta nuwun sewu to Yayi menapa jengandika sampun ngalimput menapa jengandika paduka Yayi Prabu Darmakusuma sampun supen bilih Sabtu ari kapengker ingkang ngraka ing Dwarawati kadangmu sowanipun ingkang ngraka enggal-enggal kula kedah sowan wonten praja negari ing Ngamarta malah rikala semanten kewasang yodha katujuh ing inu Koko Prabu girawuh wonten praja negari Dwarawati tumuli dinten sakmangke Koko Prabu Baladewa kula kanthi sawanipun nyaket wonten ngarsanipun Yayi Prabu Darmakusuma paring saking mekaten kula ingkang badhe nungsung mawarta nyadong dawuh wonten timbalan menapa wondene paduka Yayi Prabu Darmakusuma amijiani bali dumateng wiswanipun ingkang raka ing Dwarawati miwah Koko Prabu Baladewa ing sakmangke kula nyuwun dawuh ingkang tetela Yayi Yayi Prabu saestu sampun ngantos jengandika paduka Yayi Prabu Darmakusuma kendelan kewala awit sawanipun ingkang raka ing Mandura dinten sakmenika wonten praja negari Ngamarta menika kula namung nderek dumateng menapa ingkang dados dawuhipun Yayi Prabu Sri Bathara Kresna niku semanten ingkang nganti ingkang raka ing Mandura sepados kula sowan wonten praja negari Ngamarta pramila saking mekaten kula suwun dawuhipun ingkang tetela saking paduka Yayi Prabu Darmakusuma menggawi gatosipun menapa wondene paduka nimbali kelawan ingkang raka ing Mandura kaliyan Yayi Prabu Sri Bathara Kresna Yayi Prabu Darmawangsa banjur ingkang puspita rum kasilireng samirana mbre
Maweh raras retnaning driya jagat pangestu ngrawayah Bathara jagat nuwun sewu Koko Prabu sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayipun Darma Kusuma tadah wadana cetha kula wantun ngombyongi saha ambayongi dhumateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna saestu sejatosipun boten wonten ingkang gumana musik saklebeting penggalipun ingkang rayipun Darma Kusuma kejawi kados pundi anggen kula badhe amarantasi perkawis ingkang dipun raosaken dening para kawula wonten praja negari Ngamarta Koko Prabu pramila kula bingung kenganglengan wondene kula animbali utawi ambayongi dhumateng rawuhipun Koko Prabu Sri Bathara Kresna jagat pangestu ngrawayah jagat nuwun sewu yayi wonten perkawis menapa lan wonten kawontenan menapa ingkang dipun sandhang dipun raosaken dening para kawula yayi wonten perkawis menapa wonten lampan menapa wonten teka paduka yayi Prabu Darma Kusuma paring dawuh kados mekaten Koko Prabu wonten timbalan sampun wonten tigang candra menika negari Ngamarta ketaman pagebluk awit inggih murcanipun oncatipun pustaka Kyai Jamus Myang Jimat kalima sada saking pagedhonganing pusaka nalika semanten oncat saking negari Ngamarta kamangka jengandika Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna lan Koko Prabu Baladewa mesti kemawon ugi priksa menawi negari Ngamarta menika boten tinunggon wujuding pustaka Jamus Myang Jimat kalima sada tartentu para Pandhawa miwah kawula negari Ngamarta sami boten nggadahi kekiyatan prasasat pepes bayu kang tapis tumuli nalika semanten negari Ngamarta menika ketaman pagebluk Mayangkara kathah para kawula ingkang esuk sakit sontenipun katiwasan sonten sakit enjangipun kapralaya menika kathah sanget Koko Prabu pramila gandeng karaos bingung kenganglengan manahipun ingkang rayipun Darma Kusuma kula nedya nyupriksa sartanipun kula nyuniga partikel kelawan ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna ing Ndarawati menggah kados pundi anggen kula badhe ngupadi pustaka Jamus Myang Jimat kalima sada menika Koko Prabu sikra-sikra yen permana ganca sikra ngrakit nawang sesangka nalendra pemarwa sing sang katriku mula katriku mula mangrompak ing wadya Kurta-kura reka kiri-kiri Tidemah dening kawontenan Pasewakan Negari Ngamarta niku semanten dadi tindrim datan mobat datan musik. Nata ing Ndarawati legeng nganti kowe pratima golek kencana sareng nambi. Sabda pangandikanipun nata ing Ngamarta Sang Prabu. Puntada Sang Prabu Darma Kusuma
nalika semanten dadi kanjur pirangka warju kanu jare wong inang warju jare wong peco minang ngidwa durung abang ngidwa durung manjing dasaring pertara kasaru geger jaba yang ngarsa takebing urung paseban punamuk apa to kang dadi darunane ana macan apa dikajeng medhot saka wonten ing jawa mungsuhanipun tusan saking Karang Kadempel Atmanjani Sang Lurah Semar Badra nenggih Sang Lurah Petruk Kanrong Bolong miwah Sang Lurah Bagong wonten minggah mandheng datulung Praja Negari Ngamarta Repeper pindha soto mentar kang samya mulat mangrombaing para kawula kancana daya piyak jaluk dalan Yo, Sang Dewa Salena, Kakak Gunadeti.
kembang popong sari mulat teratepan rarayungan tumerong rumambat ing wit kambil gading lir kembang karang sungsang Nun mangke Koko Prabu dereng ngantos paripurna anggen kula matur munjuk atur wonten ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna teka menika katingal sowanipun atmajanipun Kakang Semar Badranaya menika mboten panglipun Petruk Kanthong Bolong kaliyan pun Panakawan Bagong Koko Prabu jagat pangestu wayah pra jagat Yayi mboten nginten babar pisan ugi ingkang raka bilih negari Ngamarta badhe nambi badhe kadayowan inggih menika atmajanipun Kakang Semar Badranaya ingkang kadempel inggih menika pun Petruk Kanthong Bolong kaliyan pun Panakawan Bagong nanging kados pundi kemawon kawontenanipun kula nuwun sewu Yayi Petruk kaliyan Panakawan Bagong menika ugi panakawanipun Paduka Yayi Prabu Darmakusuma Petruk lan Bagong menika ugi abdi ugi pamongipun para Pandhawa mila kula aturi andangu dumateng pisanipun Panakawan Petruk kaliyan Bagong mbok bilih ngemu wigati anggenipun nampi atur duta utusan saking Kakang Semar Badranaya Yayi Prabu Darmakusuma inggih Koko Prabu mugi kasekecak lenggah paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna anggenipun rawuh wonten praja negari Ngamarta sampun boten kirang mrayogi Yayi Panakawan Petruk Kanthong Bolong anggon musuhan ning praja negara Ngamarta muga slamet tekamu Panakawan Petruk nunamit pasang Kalimantabe tinebena ngilodoni dumawah mring tawang topang linepat ning tolak manu sinuwun kepareng kula sowan wonten ngarsanipun sinuwun Prabu Puntadewa Paduka miji dumateng wiswanipun ingkang abdi ingkarang tumaritis pun Petruk Kanthong Bolong wilujeng sawanipun ingkang abdi pun bel kedhuel beh inggih ingkang abdi pun Tontong Cerot anggen kula sowan wonten ngarsanipun Paduka Sinuwun Prabu Darmakusuma mboten manggelangan setunggal menapa namung kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk wonten ngarsanipun Sinuwun Prabu Sri Darmakusuma iya Petruk ora nganggo Sri Nun ora nganggo Sri oke ngersanipun Sinuwun Prabu Darmakusuma ngersanipun Sinuwun Prabu Puntadewa iya Petruk tak tampa sira atur bekti lawan panjenengan ingsun ora liwat pangestu ingsun wae tampan ana ya Petruk nun inggih sampun kula pundi akara jimat maripe ndaring kasantosan prayoga nulungguhmu Petruk sampun boten kurang prayogi sinuwun Panakawan Bagong padha kanthi slamet tekamu anggon musuhan ana ngarsaning ingsun Panakawan Bagong mengkariyan sinuwun saderengipun kula nampi pandangunipun Sinuwun Prabu Puntadewa kula tak takon kowe arep takon apa Bagong napa teng negari Ngamarta niku mboten dipasangi kipas lah ana apa Bagong sumuke ra jamake nganti dadi banyu kabeh awak kula. Mbok ngeten ora mau-mau. Kene iki kemringet ket mau Gong. Kowe kesumuken apa piye? Heeh, Tru.
Iki ora kok negara Ngamarta sing panas iki ora, ning kowe mau sore ora adus. Ya ora mbabar wirang to, Tru, anteme sisan malah ora. Nggih nggih sinuwun wilujeng sawanipun ingkang abdi pun Panakawan Bagong wonten ngersanipun paduka sinuwun Prabu Darmi Kusuma. Darma Kusuma. Kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula konjuk sinuwun. Ya Panakawan Bagong tak tampa ora liwat pangestuning Sun Bae Tampanana. Kawula non inggih sampun kula tampi karya jimat maripe Dayanana ing kasantosan sinuwun. Panakawan Petro padha kanthi slamet kambu. Pangestunipun sinuwun utawi Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk Ndara. Ya tak tampa pangestuku Tampanana. Sampun kula pundhya karya jimat maripe Dayanana kasantosan. Bagong padha slamet kambu. Nggih sampun wilujeng sawanipun ingkang abdi pun Bagong Ndara Werkudara. Mboten enten alangan. Nggih meng niki wau teng dalan niku dalane ngronjal. Negara Ngamarta pun dangu mboten reparasi dalan. Meng diurung nganggo keprus nganti gemblodak awak kula lara kabeh. Meng ngoten niku Kak Ndara. Yo matur ngersani barep kakangku. Sesuk dimen dalane ditandani Bagong. Nggih ngesnaken dawuh. Ya nek bengi iki piyantune rawuh. Nek bengi niki piyantune rawuh nggih kula matur kalih sinuwun Prabu Puntadewa. Yo prayogan lungguhmu. Non sampun mboten niki rang sekeca Ndara Werkudara. Panakawan Petruk padha kanthi slamet kamu Panakawan. Sinuwun Ndarawati lenggah teng mriki. Iya. Nggih wilujeng sowan kula bukti kula kunjuk sinuwun. Ya tak tampa pangestuku Tampanana Petruk. Nggih. Sampun kula pundhya karya jimat paripe Ndara kasantosan prayogakna sampun boten kirang payogi. Petruk kantong bolong padha slamet kamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun. Tak tampa pangestuku Tampanana Petruk sampun kula pundhi. Panakawan Bagong padha kanthi slamet kamu. Wedhe sinuwun Kresna teng mriki. Iya Panakawan. Wis jan. Mesti niki tilik niki. Iya. Sekawit aku sowan ditimbali dening Nyai Prabu Darma Kusuma. Wedhe. Wilujeng sowan kula bekti kula konjuk sinuwun Kresna. Ya tak tampa pangestu Tampanana. Sampun kula pundhya karya jimat. Bagong padha slamet kamu. Wedhe sinuwun Mandura. Ya. Wilujeng bekti kula konjuk Tak tampa pangestu Tampanana. sampun kula pundhya karya jimat. Penakno. Pun kepenak. Ya. Petruk ana wigati apa sowan tanpa tinimbalan. Sowan ana ngarsaning Sun Panakawan. Nggih nyuwun pamunten sinuwun. Sadèrèngipun kepareng kula matur ingkang langkung kathah babagan wigatosipun menapa anggen kula sowan wonten ngersanipun asinuwun Prabu Puntadewa. Sadèrèngipun menawi dipun keparengaken kula badhe radi majeng anggen kula sowan wonten ngersanipun sinuwun Prabu Puntadewa. Ya Petruk tak sumanggake Petruk. Punapa kamera ingsun prihatin was pogong mijil tuhuda tanpa karya sangkang rinamakan Gusti gelong renu sasekarnya
Petruk ana apa Petruk? Tak timbali sowanmu kowe tak keparangake maju nggonmu sowan teko malah dadi kowe tawang-tawang tangis. Kula menika kata-kata suci wales. Rasasat manahipun Petruk kandhang kula menika. Ngibaratipun pepes bayu kang tapis. Mboten-mboten kawonten ingkang padhe. Kula tempuh kula kedah kados pundi malih kula mboten mangertosi. Piye Petruk eneng apa? Bapak. Bapak sinuwun. Bapakmu yo gene apa bapakmu ana kahanan sing ora prayoga karo bapakmu? Nggih. Bapak niku mun 3 sasi niki. Sakit mboten mati-matian, mboten mari-mari. Mantel ndasmu lho, Truk, Truk. Kleru kok ya, Gong, sangka gugupku. Bapakmu lara, Petruk. Nggih. Larane bapak niku wis kaya wong nek di sawang niku pancen aneh sinuwun. Bapak niku ketoke lara ning kok awake niku didiagnosa kalih dokter niku mboten enten penyakite. Nganti kula golek-goleke wong pinter. Kula niku cubriya nek bapak kenek jengges. Ning jebul tinemune bapak tuku semriki ati sakit kula niku kanjeng iki. Petruk matur sing cetha aja kaya mangkono. Yen to aturmu kaya mangkono, aku ora bakal bisa nampa aturmu kanthi prayoga. Nggih, nggih. Aduh. Sangka stres kula sinuwun kekes kawontenane bapak. Bapak niku jroning 3 sasi kalih sakniki niku. Bapak niku ketoke kaya wong lara. Ning kok ora lara. Bapak kula caosi daharan mboten didahar. Kula caosi unjukan mboten diunjuk. Nggih sinuwun. Kula niku bingung. Ngantos kula padoske kiai, kula ngendongane bapak. Ben enggal sehat. Bapak nggih pun kula omongi. Pak nek arep waras ya gek waras. Nek anjane bapak ki wis ora kepengin ngerti karo anak-anak ikhlas kok, Pak. Lah kula matur ngoten niku Petruk kaya ora trima. Wong Petruk niku kecile niku ora tau kok sing jenenge amor kalih bapak. Kecilik niku pun nyambut gawe teng Jakarta niku nyampur sari. Ora sok diomong-omongke ngono kuwi. Alah, bloko wae. Iketmu sing prada ora sok kulino tanggo cucuk lampah. Ya ora ngono kuwi to, Gong, ora seneng aku. Iki kanan darurat tenan. Wis kek matur. Kula niku ngantos bingung sinuwun. Bapak kula dangu kersane napa nggih mboten kersa bloko. Kula dangu napa sing dikarepke saking anak-anak niku napa bapak mboten kersa paring dawuh. Iya Petruk nggih. Ning salah sawijining dinten bapak niku sing biasane ora tahu kok sing jenenge tangi tengah wengi niku mboten tahu. Bapak kok mara-mara niku wong kula niku pas niku nunggu kalih Bagong kalih Garing nunggu teng kamare bapak niku nenggo bapak le sakit ki kepiye kalih ngenteni dawuhe bapak niku napa nek pancen ana kekarepan sing pengin diaturke anak-anak saguh ngrungokke saguh ngestokke nek pancen bapak dawuh sesuatu kalih anak-anak. Lah bapak niku ujug-ujug mboten mangertosi sangkan paraning bae bapak niku tangi gregah. Mlaku teng kamar mandi pipis. Bapak nggih ngoten niku. Sareng wangsul saking wingking bapak niku paring dawuhe Petruk kowe rene do tak kandhani. Anak-anakku sing bagus dhewe Nala Gareng Petruk karo Bagong rene do tak kandhani. Aku ki wis mataun-taun dadi pamonge para Pandhawa. Aku wis mataun-taun ngetutke bendaramu Sinuwun Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Kembar. Seprana seprene rumangsaku kok negara Ngamarta ki urung ana undhakane ya Petruk.
kanane para kawula ngamarta ki tansah nungsang puyang numbuk bentus ngudel bingung ya pancen bener nuwun sewu sinuwun Prabu Puntadewa kae pancen ratu ingkang duweni gelar ya sebutan ratu ingkang getihé putih nanging pranata kanane para kawula kok ora iso Petra. Lah kula madheg ati kula bapak ngendi ngoten niku. Lah nek ngaten berarti bapak ki cen nyatane ora lara. Ya ming bapak niku poso. Bapak jroning 3 sasi niku poso. Mikir kepiye kawontenanipun para Pandhawa tamanipun kula nuwun sewu amit sewu punten dalem sewu. Kawontenanipun sinuwun Prabu Puntadewa kados pundi anggenipun badhe menggalih dumateng para kawula ing negari Ngamarta. Nggih. Lah sareng kula dangu Bapak. Lah Pak, sampean kersane apa? Karepmu apa? Kok kowe ngendika kaya ngono kuwi? Kowe ngucap ngrasane karo sinuwun Prabu Puntadewa kuwi nek petung aku kurange apa le sinuwun Prabu Puntadewa nguripi karo awake dhewe? Ya arep awake dhewe iki mataun-taun melu sinuwun Prabu Puntadewa isih wae kere. Nek saura-urane awake dhewe iki melu matur nuwun ngono lho, Mir. Mergo awake dhewe iki mapan ning negara Ngamarta, mapan ning bumi negara Ngamarta, awake dhewe iki wis mangan 8 wektu negara Ngamarta. Sithik akeh awake dhewe ngomong karo Pandhawa, akeh awake dhewe diparingi bebana preruba pepanggil karo sinuwun Puntadewa sakadang Pandhawa, awake dhewe diayomi ning negara Ngamarta. Ana kok malah dadi ngucap ngawurmu kaya mangkono. Kula getak kalih bapak ngoten niku. Nggih, Bagong niki sing wani getak-getak kalih bapak. Mbuh seprana seprene kok ora tau kuwalat. Bapak niku diunek-unekke ya ming mendel wae. Ngger diunek-unekke Bagong kalih bapak ming ditinggal udut. Heeh, mongko bapak niku wetenge gedhe banget. Brengose nganti kandel bapak niku. Nggih. Sareng kula dangu kersane napa bapak kersa paring dawuh. Petruk aku ki ora arep duwe karep apa-apa, aku ki ora arep njaluk bondo donya karo sinuwun Puntadewa ki babar pisan ora. Ning aku ki mung butuh kawulaku semene mbane iki, kawula Ngamarta semene akeh iki aku mung butuh dicaketi karo sinuwun Prabu Puntadewa utamane para Pandhawa. Yen awakku dhewe Petruk, aku ora butuh dicaketi karo sinuwun Puntadewa. Mergo aku ki wis pendak-pendak saben ana kewajiban kaprajan mesti aku katimbalan sowan ana ngersane sinuwun Prabu Puntadewa. Ning kawula liyane ra ora. Kawula liyane iki ora dicaketi karo sinuwun Prabu Puntadewa. Ya bener bapakmu iki caket karo sinuwun Prabu Puntadewa. Ning kawula liyane iki padha ngrasa yen ta ora ditresnani karo sinuwun Prabu Puntadewa. Wekasan pendak-pendak sinuwun Prabu Puntadewa duwe gawe, para kawula kiwa tengen negara Ngamarta kuwi ora ana sing bantu, malah kepara kadangkala kawula Ndarawati, kawula Mandura lan liya-liyane sing malah kepara nyekseni sartane ngrawuhi sowan ana negara Ngamarta. Nyengkuyung nggone sinuwun Prabu Puntadewa nalikane sok kala mangsane duwe gawe. Lah kula ngoten niku diam seketika. Njur kersane napa Pak anu Bapak Semar? Wah. Krungu kawula njaba kae muni ngono e, Gong. Ha ya ora apa-apa. Bapak paring dawuh, Petruk, aku ki mung arep ndandani pakartine para kawula. Pakartine para kawula sing padha kaya ngono kuwi pengin tak dandani. Kuwi wiwit saka Karang Pradisan munggah ning Kutagara. Sing miwiti saka Karang Pradisan ora kok kawulane ning nuwun sewu. Sing miwiti mbangun pakartine para kawula kuwi ya nalindrane dhewe, ya pengarepe dhewe, ya sinuwun Prabu Puntadewa. Nggih. Nek miturut ngendikane Bapak, ature Bapak kali anak-anak, Bapak niku ajeng mbangun Pura Kencana. Lah Pura Kencana menika napa? Pura Kencana menika sanes kok wujudipun papan ingkang magrong-magrong menika babar pisan mboten. Nanging Pura Kencana menika mujudaken negari ingkang ayem-ayem, tata titi tentrem. Ra wis kaya togong bilung to, Tru? Heeh. Ya kudune kowe togoke. Ha piye cangkemmu amba? Hus. Cangkemmu kuwi. Kowe teko telat kok, Gong, ora glelengmu kira-kira. Ajen aku karo kae iki disebut kembar sial, Pak Tru. Ha iya. Heeh. Ngandani kok. Nek kancaku dukuhe Madurejo kae wis tertib saiki. Heeh.
Wis ora tau telat-telat meneh. Iya, Panjakku sing ndase gedhe iku ya wis tertib saiki. kok gede piye to? Ora awak cilik semono kok ikete ukur 59 ki apa ya tuman. Ah iya ya Kang. Heeh. Pura Kencana mriku sanes kok papan sing magrong-magrong, kencar-kencar, gedhe. Gayeng menika babar pisan mboten. Nanging wujudipun Pura Kencana menika mujudaken negari ingkang ayem tata titi lan tentrem. Niku ingkang badhe dipun dening bangun dening Bapak Semar Badranaya. Pura Kencana mriku dados salah satunggaling topik pembicaraan kali Bapak. Pura Kencana kuwi ora kok papan ning Pura Kencana kuwi nalar budi pekertine para kawula. Kepiye para kawula carane iso ngulir budi ngasah kadewasan. Seranane ya kuwi dicaketi dening Sinuwun Prabu Puntadewa ya dicaketi dening Nalendrane ya pangarepe. Nggih. Niku Ngaten niku. nggih. Niku ngaten niku. Ning bapak niku tesih bingung, nek bapak niku nuwun sewu boleh nglakoni mbangun Pura Kencana niku nek cara bapak lho, nek dandani pakartine kula warga bapak niku nuwun sewu mboten kok teges ngapik-apik, bapak niku pun katam. Nek padu kali simbok kanastren bapak niku ming donga. Salat malam, tahajud, sujud nganti suwi banget niku nganti bathuke gosong. Donga nganten ngersanipun Gusti Kang Karya Jagat nyuwun diparingi pitedah kepiye lek arep ngrampungi perkara niku. Ning niki rak ngemong wong akeh sinuwun. Iya Petruk. Ngemong wong akeh niku beda-beda pambegane. Teng Pedukuhan Karangkadempel niku enten kirang langkungipun 333 kakak. Niku dereng sing kakak tempel. Niku ngemong wong semono mbane niku angel banget. Lah luwih-luwih kawula sak negara Ngamarta. Bapak niku ajeng tarikan yuran rasul men bapak niku sok kangelan. Mergo ngemong wong semonten mbane niku. Iya Bagong nggih, luwih-luwih kawula negara Ngamarta, mula bapak paring dawuh, Petruk, Gareng Bagong, lek aku arep mimiti mbangun Pura Kencana ki ora mung cukup aku ndonga umel-umel uwil-uwil. Ning kudu nggunakake syarat-sarana. Lah syarat-sarane napa bapak paring dawuh, Petruk, gandeng negara Ngamarta kuwi duwe daya, iso duweni daya. Lan negara Ngamarta bakal tentrem, bakal ayem-ayem yen to tinunggon pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Mula kowe tak kongkon sowan ing negara Ngamarta boyongen pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Sisandene Pandhawa 5 jangkep aturana rawuh ning Karangkadempel. Niku monggo pangandikane bapak ature bapak sing kedah kula aturaken, kula dugiaken Sinuwun Prabu Puntadewa. Pramila wale-wale menapa sinuwun? Sowan kula mriku mboten wonten wigatos sanes kejawi kula badhe amboyong wujudipun inggih menika pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada sinarengan Pandhawa gangsal rawuh wonten Padukuhan Karangkadempel niku mawon. Nek diparingi kula ngaturke panuwun wondene dipun maringaken wondene mboten dipun maringaken kula nyuwun alasan lan katerangan ingkang gumathok sinuwun. Kakyatri sang kapiranguri nangkul kinempit-kempit dosang retnaning bawana ketukang palangati. Jagat pangesumur wayah para jagat sinuwun Ndarawati. Iya Petruk nggih. Dawuh sinuwun. Panakawan wonten dawuh. Aja kaget yen to paripaksa aku ingkang kudu wangsulan kelawan kowe. Oh nggih kersanipun. Mangerti ya. Jroning masewaken negara Ngamarta iki mau ngrembug babagan pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Ingkang wasana Tulung Candra oncat saka pagedungan pusaka murca saka negara Ngamarta. Bila. Ha nek ngaten negara Ngamarta mboten denenggan pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Ora. Mula anane aku prapta sowan ana ngersani Yayi Prabu Darmakusuma iki mau. Ingkang wigati aku disuwuni dawuh, aku disuwuni priksa. Kepiye kahanane lan ana ngendi dununge pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada? Merga kawula negara Ngamarta iki padha nampa pagebluk nampa welaking Jawata. Akeh ingkang esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk kapralaya merga ora tinunggon wujuding pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada.
Nanging kaget atiku, kaget rasaku. Oh kok ora teko ora memper banget ning atase negara Ngamarta iki lagi wae. Ketaman pagebluk Mayangkara kaya ngene. Malah Yayi Prabu Puntadewa nampa sowanmu sing ngandhaki yen to Kakang Semar kepengin bangun pura Kencana. Coba tak takon karo kowe. Coba tak takon karo kowe, ingkang menang gunake tembung bangun pura Kencana kuwi rak mung para Jawata. Gedene para Jawata, cilik para Nalendra ingkang menang gunake tembung bangun pura Kencana. Saiki tak takon karo kowe. Bapakmu kuwi derajate apa, Petro? Bapak kula niku nggih derajating batur, bapak kula niku ming derajating Gedibal 17, bapak kula niku ming Panakawan. Apa member? Apa member ning atase bapakmu ming derajating batur, teka delangap-delangap ucape arep mbangun pura Kencana mongko nggunakake syarat srana ya kuwi Pustaka Jamus Miyang Jimat Kelima Sada. Kamangka sak gendagan iki Pustaka Jamus Miyang Jimat Kelima Sada kuwi nedheng oncat saka negara Ngamarta. Pustaka Jamus Miyang Jimat Kelima Sada murca saka regemane para Pandhawa. Mula yen to kowe manut kelan pangandikane Rata Ndrawati kowe bali wae. Bali wae matur karo bapakmu. Matur karo bapakmu ora sandadak duweni pangarep-arep arep mbangun pura Kencana. Merga ning atase bapakmu derajating Gedibal 17 wong elek nyolok mripat ora ngila karo githoke. Anggepe apa lah kok teko delangap-delangap ucape kepengin bangun pura Kencana, Petro. Manus maning jajalan setaning bane iblis lanat strayali binatang September Oktober Januari Februari. Nuwun sewu sinuwun. Paripaksa kula kedah mangsuli dumateng pangandikanipun sinuwun Prabu Ndrawati. Panakawan Bagong ayo kowe arep muni apa? Nuwun sewu kula tak takon riyen, sing sepisan saderenge kula nesu-nesu kula tak takon. Kula sowan teng negari Ngamarta. Nggih to? Iya. Kula sowan ngersanipun sinuwun Prabu Puntadewa. Nggih to? Iya, pancen bener. Pancen nyata kowe sowan ngersani Yayi Prabu Darmakusuma. Ha nggih. Sing angka kaliye mesti kemawon nek sing kula suwuni dawuh niku sinuwun Puntadewa, mesti sing maring dawuh niku ugi sinuwun Puntadewa. Lah sakniki nuwun sewu, sampean wonten mriki jejere napa? Aku lungguh ning negara Ngamarta iki jejere Dayah. Lah napa enten critane Dayah kok ngundurke Dayah? Coba kula tak takon. Napa enek critane Dayah kok kon ngongkon mulih karo Dayah sing lagi teka niku napa enten critane? Tur nuwun sewu lho. Sing menang gadhahi pemenang maring dawuh babagan Pustaka Jamus Miyang Jimat Kelima Sada niku ming Pandhawa. Merga Pustaka Jamus Miyang Jimat Kelima Sada niku sing darbeki para Pandhawa. Lah sampean niku senes perangane Pandhawa kok sampean arep melu-melu perkara niki. Cara kula sing kula suwuni dawuh niku sinuwun Puntadewa dudu kok sampean. Kosik to Panakawan. Aku tak takon karo kowe. Pripun? Iki Yayi Prabu Puntadewa sing maring dawuh Nata Ndrawati kuwi wis dianggep ngibarate Nata Ndrawati kelawan para Pandhawa kuwi kreta jaran sak kusire. Sampeyan jarane kusire wae lah. Kula kinten nek sampeyan jarane terus jengking ngoten niku. Anggepe apa marat? Ya yo yen to pancen ora nirmake karo ature Nata Ndrawati ayo kowe ngejawab apa tak ladeni Panakawan. Wae lah ora iso di sangga enteng iki wong kira. Nggih, pun kula antepi, Truk, Tata piye? Sing mburi kene nesu tandingana. Oh iya. Nek ora nesu tantangan sisan. Oh iya. Engko nek nesu tak sandange wis to. Sing nandingi aku. Oh iya. Bakune saka ngomah komitmene geger bareng. Heeh. Mangkat bareng nek enek perkara tandangi bareng nek entuk dum berdua. Wis kono. Oh iya. Ayo ngenteni wektu sing pas kok ya Lera. Kula sakniki ngaten. Kula ora trima karo ngendikane Sinuwun Kresna. Tantrimamu
Kula ora trima ning atase bapak niku nuwun sewu. Bapak niku gedhi bal 17, bapak niku nadan derajate Panongawan. Ning bapak niku wong kene nanti bandha donya. Ya terus ya. Ha iya. Ning nuwun sewu, bapak niku tata lahir pancen bapak niku wong kere, wong elek nyolok pripat, wong gedhe bal 17, wong sing ora duweni derajat pangkat. Ning nuwun sewu, tata batin nek sampean nyawang bapak ngangge permana jati, jati permana tiasing manah rahayu. Bapak niku tanpa beda kaya dene panjalmaning Sang Hyang Ismadi. Sapa, Gong? Ismadi. Nyekel mixer apa piye? Sapa to, Tru? Ismaya. Sang Hyang Ismaya. Sang Hyang Ismaya niku dewa. Sang Hyang Ismaya niku sinten? Kakangne Sang Hyang Manikmaya. Kakangne Bathara Guru. Bapak niku Bathara dosen. Rektor. Niku. Lah sampean nuwun sewu, sampean niku titih Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu ki apa? Wis Leanu. Wisnu niku sinten? Wisnu niku anake Bathara Guru. Lah otomatis sampean nyeluk bapak niku, Bapak Sang Hyang Ismaya. Sampean nyeluk bapak niku kudune sampean nyeluk Pakde. Sampean karo Pakdene kok ora ndek tata krama, ora ndek tata trasila. Sageleme dhewe ngunekke bapak kula wong elek nyolok mripat. Cara kula ora trima sinuwun. Yen kowe arep ora trima karo aku kowe njawa. Panongawan Bagong. Ora delangap-delangap ucapmu kaya wani ngregem jimat kowe wani ndelok kesiapan. Yen pancen karep yani kaya wong karo Yayi Prabu Ndrawati modar ora usah sasusur kowe ora. Tandinge to. Ya. Iku wis dadi tenan ya gegere. Ya. Adu bacot. Nuwun sewu sakniki musuhe sampean senes kok Bagong ning Petruk kantong bolong. Petruk, wonten dawuh. Adimu Bagong kuwi kandhanono. Kon duweni unggah-ungguh, kon duweni tata trasila karo Yayi Prabu Kresna titih Sang Hyang Bathara Wisnu sageleme dhewe ucape kaya ngono. Ayo. Aku ki matur apa enenge, aku ngendika apa eneke. Bapakmu iku gedhe bal 17, bapakmu derajating Panongawan, bapakmu derajating Nganseplik. Lah kok teko delangap-delangap arep nyilih pustaka Jamus Nyang Jimat Kelima Sada ki anggepe apa? Menggerian. Wonten mriki niku kula sowan ngersanipun Sinuwun Prabu Puntadewa. Kula nyuwun dawuhipun Sinuwun Prabu Puntadewa. Kula ora butuh ngendikane Sinuwun Prabu Kresna. Nadanto sekeranjang koplak. Pengendikane Nata Ndrawati ning nadanto sekelima. Pengendikane Sinuwun Puntadewa badhe kula agem. Amban nganti ngumplok cangkeme Nata Ndrawati. Lemuni-muni kalih Bagong mboten kula nggih, mboten kula gugum, mboten kula rungokke. Bagong, Kowe nyangkem-nyangkemke karo Yayi Prabu Kresna. Wis tandangono ta Tru aja meneng bae. Iki aku ya ngenteni selane lek kowe omong e. Mungsuhe sampean sakniki Petruk kantong bolong. Petruk kowe aja sageleme dhewe. Apa wis tak tepitena tekadmu arep wani karo Nata Mandura? Rupak wani, jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh? Apa wis tantepi arep wani karo Nata Ndrawati? Apamu sing tak wedeni? Kan biyen Bagong niku ora tau wedi karo Nata Ndrawati. Mergo tuwa Bagong karo Nata Ndrawati. Nek kualat ora bakal mbayan itu mraping ngono kan Bagong. Petruk, apa pancen kowe ora wedi walating Jawata? Kowe wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Aku ki ratu sing ora tau mampu nantang. Lah kok aku ditantang karo batur wujude kaya dapurmu. Mengkiriyen, kula niku ora tau wedi karo sampean. Petruk niku wis tuwa. Petruk niku wong tuwa nek carane dikandhani halus. Niku Petruk gelem nampa ning sakniki Petruk maripaksa klegah wantun kalih Sinuwun Prabu Baladewa. Mergo Sinuwun Prabu Baladewa niku tinemune nom, Petruk niku timune werda. Prabu Baladewa niku taruna, Prabu Baladewa niku timune Petruk kanu Baladewa niku timune tuwa tinimbang Prabu Baladewa. Mula kudune sampean kuwalat nek sampean wani kalih Petruk niku. Ayo ngejawab kowe. Ora mung krembak-krembik, ratu ireng tenteng. Sik tak ngombe ah. Ngarang telakku. Ayo, yen mancen kowe arep ora nrimake karo Nata Ndrawati, ayo dudu ning kene papane wong neter ngati dayan. Ayo dudu ning kene papane ngati dayan. Weh, lah kula tantang metu njaba gelut karo Petruk kantong bolong. Kula tantang metu njaba mergo nek jero tambah ragate. Ragat nyontekke.
Ayo dudu ning kene papan neter kadek dayan. Medal Jawi sini. Ayo. Petruk wis metu njaba. Koko Prabu Kresna lan Koko Prabu Baladewa ya wis nututi lah kok kowe isih mbegogoke nang kene Bagong kowe leh marep metu kapan? Kula niku santai kok. Mergo nek metu dhisik, kula niku digelani. Aku mung sedilit ta. Mergo sing ngomong kula lamatke teng sirah. Bagong wani karo Kresna kakangku. Pun kula antepi Ndara, ning nuwun sewu. Napa miturute sampean ancas niat gegayane bapak niku lho pun. Kula tak nanjaken sisan kalih Pandhawa gangsal. Yen to mungguh Prabu Puntadewa, gegayane bapakmu kuwi babar pisan ora ana lupute lan ora ana eleke yen to Kakang Semar kepengin bangun makartine para kawula Bagong. Lahir batos. Iya, lahir batin. Ndara Werkudara pripun miturute panjenengan? Gegayane bapak sing kaya ngoten niku. Yen to munggo aku Semar kuwi wonge pisan. Tite Sang Hyang Wismaya ping pindhone. Semar kuwi wonge apik, ora tau tumindak goro, ora tau atur dura karo para Pandhawa. Luwih-luwih Semar duwe gegayuhan kang kaya mangkono. Wah, aku sarujuk, aku krumajangi. Ndara Janaka pripun? Bagong Wonten dawuh ora kuateges aku rubu-rubu gedhang karo ingkang dingendikake Kakang Mas Werkudara padha Koko Prabu Puntadewa. Nanging lahir batin aku ngrumaja nggone bapakmu duwe gegayuhan kang kaya mangkono. Ndara kembar asise. Iya Bagong, iya. Aku manut wae apa kang digayuh dening wong atuwamu ya Kakang Semar Badrana ya. Oh, sing kawogan wae trima-trima wae kok. Wong kana-kana cepet cepet. Nek ngaten cair nggih sinuwun. Iya Bagong. Nggih. Njur ngenjang napa lajeng rawuh teng Karang Kadempel? Ngenteni wektu baline Pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada. Ingkang wektu dina iki murca saka negara Ngamarta Bagong. Weh lah iya ya. Ha iki repote iki kudu ngenteni. Terus kula kedah pripun? Bali ana ngersane wong atuwamu Kakang Semar Badrana ya. Matur yen to Pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada ncat murca saka negara Ngamarta. Ngaten? Iya Bagong. Oh nggih. Nggih nek ngaten kula nyuwun pamit nggih sinuwun. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Pareng ngati-ati Bagong. nggih. Ndara Werkudara nyuwun pamit Ndara. Hati-hati Ponokawan. Nggih. Ndara Janaka nyuwun pamit. Iya ya ngati-ati Bagong. Ndara Kembar nyuwun pamit. Iya ya Bagong ngati-ati, ngati-ati Bagong. Nggih. Pun kula matur Bapak, matur kaya sing jenengan ngendikake wau to sinuwun. Iya, Bagong iya. Matur yen to Pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada ncat. Oh nggih, kula eling-elinge pokoke ature. Iya. Petruk nika kula ndake kamurkane. Iya Bagong, Ya saderenge wangsul ben ora sida geger karo Prabu Baladewa. iya Bagong, iya iya. Pareng Iya ya ngati-ati. wah jan Petruk ki pareng Ndara Werkudara. Yo hati-hati Ponokawan. Ndara Janaka pareng nggih. Ngati-ati Ponokawan Bagong. Ndara Kembar pamit. Iya ya ngati-ati, ngati-ati Ponokawan. Petruk kene ora tak ndake, aku ndake kamurkane Petruk, terus aku mulih. Ra nggih ngaten to sinuwun. Iya Ponokawan iya. Pareng Iya ya ngati-ati. Petruk kene janji ora tak ndake kamurkane mungsuh Prabu Baladewa. Prabu Baladewa iso dadi bulan-bulanan. Mergo nuwun sewu, Petruk niku dhek ingin mawon bojone dikeprok ngangge anger wae sirahe. Lho sebabe apa? Lho, sampean mboten ngerti to Petruk niku wonge kodo. Nah, dadi kaya ngoten niku Petruk niku wonge wah galake ra jamak-jamak. Mung perkara bojone kleru ngumbahi jeroane Petruk. Kedahe mboten dimar laundry dimar. Lah ra isin ta arep tukange laundry.
bojone keprok hanger sirahe kok. Mareng sinuwun. Iya Bagong ati-ati. Nggih. Ndara Werkudara mareng pamit karepmu ora karepmu. Waduh. Ndara Janaka mareng wis sak karepmu mulih karepmu ya ora karepmu. Wah. Sae. Ngopo kok bali? Dompet kula kecer. Ana ngendi Bagong? Mengke riyen kula wau titik teng mriki niku kaya emak tepluk ngoten niku. Lah banjur isine apa? Werna-werna STNK wonten. BPKB wonten. Dilebokke ning nggon dompet. Nggih. KTP-mu ana ora? Mboten kula tinggal teng Babarsari mriku KTP kula. Lah ana duwite apa ora Bagong? Wonten. Pira? Amano sing ajeng maringi nek niku. Bagong, wonten dawuh. Yektine nek pancen kowe arep njaluk dhuwit kelawan panjenengan ingsun ora usah dadak kowe nyemoni kaya ngono kae mau. Ah. Nek ngaten sampeyan ajeng maringi kula. Ora Bagong, wah telek. Mbok omong mau. Ratu Wiyanta nganakke pasewakan ora dikeparengake nggawa dhuwit. Ah nggih pun. Pareng sinuwun. Iya kono kawan. Wonten dawuh. Ora patih to kowe? Nggih. Patih Ndakawana. Nggih, Ki Lurah Bagong. Kalingan ruang kowe? Nggih, kemutan. Rumiyin kula asring dipun kanthi nyanyi kalian panjenengan. Ah iya. Nggade terang kowe. Betul. Nyilih 300. Pinten? 300 wae rasa akeh engko suruh tak balekke. Estu napa mboten? Sampeyan nyebrak 700 riyen niku keceprene dereng balekke. Kok matur sinuwun Prabu Puntadewa. Nek Bagong nyilih dhuwit 300 kon ngijoling karo sinuwun Prabu Puntadewa. Oh nggih. Nggih, ngestaken dawuh Ki Lurah. Wis aku tak bali. Nggih. Edan ninggal entut barang. Janaka wonten dawuh kaegusan Bagong ngentut separan-paran ambune tekan jero kene. Nggih, nuwun pamit madal wasilan. Pripun Ndara? Minggat ora kowe? Lho pripun? Ambune kaya batang. Ngapunten kula giringe mriki Sampun Koko Prabu. Ya ngaturke panuwun Dimas Arjuna. Inggih. Wonge tak sawang wis ora ana kok suarane isih krungu. Nyun pangapunten kula Koko Prabu. Nyuwun agunging samudra pangaksami. Iya. Ana ratu dipaeka. Dimas Janaka wonten paring adawuh kaya wis purna jejibahan kanalindran wektu dina iki. Ula jebule ning kene. Pripune? Iki meterane ra dienggo dolanan. Kula pengen meteran 2300 niki. Nah iki mesti ra jeglek-jeglek. Minggat ngono. Nggih. Majan Petrone ora tak susul modar sinuwun Baladewa. Kaya wis purna jejiban kanalindran wektu dina iki inggih keparengipun bubarna kang padha seba jenenge Senedya kondur ngedaton Dimas Janaka nun ngestaken dawuh nyun pamit madal wasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Janaka. Purna kadri pananggilan. Arusang koto kundur datang jauh saking dampar jor kapit kamar gandeng kaderakan sang jaring peremban jadi manggung ketanggung joko paloro loring kang samyong ngambil upacara keprabon kawisna saking mandro tindak nyoh sang Sri Naranata katon saking mandro tansah santi kamulyani